petungan Nirna ngene tanpa petungan kotor ati akale yene sekotor ati akale ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi ashabi Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nganggo leren dhisik ya nok, ngono ya yung iya. Anakku sing mituhu limbuk ana dawuhmu apa, Mak? Leren sawetara ngendhone swasana kang kenceng nganggo ambekan luwih dhisik. Nggih yung heeh. Sing luwih wigati ayo ndak kanthi ngaturke rasa puja lan puji syukur. Puja lan puji syukur kang jero kunjuk Gusti kang murbeng dumadi Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Esa yang Maha Rasa sejati. Iya. Kang wis malimbarke berkah lan kenikmatan wujude nikmat sehat, nikmat sempat, nikmat iman. Ngono ya yung. Nduk. Mokal tanpa nikmating pangeran aku karo kowe anakku bisa manunggal lan tetunggalan ing bengi iki. Wah iya ya yung iya. Banjur aku karo Biyung bengi iki sowan ana ngendi lan dalam rangkaian adicara apa, Mak? Iki ngene nduk, piye? Iki aku karo kowe sowan ana pepunden lan sedulur kang lenggah ana ing ya kuwi dusun Babatan Desa Ndimong Kecamatan Madiun Kadipaten Mediun. Oh ngono ya, Mak. Acarane apa? Kok katon gayeng, katon regeng bengi iki ngadani adicara apa? Ki ngene, Nduk. Yen ora kleru ya kuwi adicarane sedekah bumi. Utawa ana sing ngarani bersih desa? Heeh. Ana sing ngarani nyadran? Iya. Tur iki wis menjadi agenda rutin tiap tahun. Oh ngono ya, Mak. Bersih desa yang pada intinya ya kuwi wujud rasa syukure warga masyarakat ingkang lenggah ana ing Kukuban Desa Ndimong. Iya. Marang kabeh kenikmatan kang wis diparingake saka Gusti Allah Subhanahu wa taala. Oh ngono ya, Mak. Iya, ngestokake dawuhmu, Mak. Dene taun iki awake dhewe sak kanca, iya. Sing ketiban sampur, iya. Pinercaya dening lapisaning para masyarakat
gelar kelir gantung gong iya menghibur warga masyarakat iya ingkang mapan ana ing desa Dimong kene oh ngono ya Mak iya hebat luar biasa no iya ing atase awake dhewe lagi sepisan mrene nanging antusias kang sarta apresiasi warga masyarakat kang lenggah ana ing khususe Babatan Dimong kene luar biasa ya Mak. Wah, tenan tak acungi jempol kok, Nduk. Iya, penonton kebak wiwit sore. Iya. Wah, kamangka lagi sepisan jiki sowan mrene. Ngono iya. Mula itung-itung awake dhewe sowan kene iki uluk salam karo para warga masyarakat kene kabeh. Oh iya, nggih yo ngestokake dawuh. Iya. Aku ora arep apa-apa kok, Nduk. Tenan sing baku. Aku sak kanca bisa nyambung tali paseduluran. Iya. Ngraketke tali silaturahmi karo para warga masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Dimong kene ngalap berkahi para pepunden lan para pinisepuh kang bengi iki wis kasembadan ngadani adicara bersih desa utawa sedekah bumi. Oh, ngono ya, Mak. Nggih, yo heeh. Mula wis sak wajibe aku karo Biyung ngaturke panuwun kang tanpa pepindhan marang para pepunden kang lenggah ana kene ya Mak. Bener Nduk, heeh. Ngaturke panuwun kang tanpa upama. Iya. Terima kasih yang sangat banyak. Iya. Kula kunjukaken ingkang angka setunggal sapa wae. Nuwun inggih pepunden kula ingkang pinengku kinurmatan ingkang sampun manggi kula wau sonten sapa Bapak Kepala Desa Dimong kene sapa panjenengane Bapak Sujarwo sarjana hukum. Oh ngono ya Mak. Iya. Ngestokke dawuh ingkang sarta Bapak kami tuwa ingkang lenggah ana ing Babatan. Iya. Pak Junaryono. Iya. Ngaturke panuwun lan sedaya panitia bersih desa, panitia sedekah bumi, iya. Ingkang boten saged kula sebataken setunggal mbaka setunggal, iya. Ingkang sampun ikut andil mensukseskan lumadining adicara bengi iki, Nduk. Ngono ya, Mak. Iya, Nduk. Wah, iya. Iya ya, Mak. Iya. Uga ora lali, Nduk. Piye? Ngunjukake matur nuwun, terima kasih yang sangat banyak. Iya. Marang sedaya lapisaning masyarakat ingkang lenggah ana ing desa Dimong ingkang sampun paring kapercayan dumateng kula sak kanca supados paring lelipur paring hiburan dumateng papan mriki kunjuk marang para warga masyarakat kabeh. Wah, iya ya Mak, iya ngestokake dawuh. Wah, luar biasa. Ana tetembungan sekali dayung dua pulau terlampaui. Utawa ana tetembungan liya ya kuwi menyelam sambil minum air. Sakliyane iki ya kuwi mengeti adicara bersih desa utawa sedekah bumi iki ngiras-ngirus mengeti ya kuwi bulan Agustus sasi kemerdekaan ya Mak. Ternyatane wong ngadani adicara bersih desa Kang sarta ya kuwi ngadani adicara Agustusan iki ibarate tumbuh oleh tutup kok, Nduk. Tumbuh oleh tutup. Iya. Merga becik Agustusan becik adicara bersih desa, kuwi temane padha ya kuwi mratelakake utawa melambangkan guyub rukune para warga masyarakat utawa gotong royonge para warga masyarakat kang manunggal cipta rasa budi kelawan karsa. Oh ngono, Ora ana gaman sing paling ampuh kejaba mung gaman kerukunan utawa gaman persatuan dan kesatuan. Oh ngono, Tuladane, iya. Tuladane para pahlawan utawa para kusuma bangsa biyen, kang merebut kemerdekaane awake dhewe, iya, ngrebut kemerdekaan musuh karo penjajah. Iya. Kuwi gamane londo mbiyen ki bedil ning gamane para pejuang ana ing Indonesia mung nganggo pring sing dilincipi nanging nyatane bisa menang utawa unggul bisa merebut kemerdekaan.
Kuwi mokal tanpa ana rasa persatuan kang sarta kesatuan. Oh ngono ya Mak. Dadi iki tumbuh oleh tutup karo adicara bersih desa. Desa Ndimong pada malam hari ini. Ngestokke dawuhmu Mak. Bedaning agama ora dadi gendra. Bedaning panemu ora dadi padu. Iya. Bedaning pilihan aja nganti gontok-gontokan. Wah, iya ngestokke dawuhmu ya Mak. Iki taun iki bersih desa ana ing kene dipapanake ana ing dusun Babatan. Babatan ya dipapanke ana ing dukuh Babatan kene. Luar biasa. Ternyatane iki digilir kok, Nduk. Iya. Taun ngarep ya wis beda meneh lokasine, taun biyen ya wis beda meneh. Iya. Ya diratani. Iya, ngestokke dawuh. Biasane sing kepareng ngasta cempurit ana ing kene iki para-para senior dalang ning iki ganti iki taun iki warna baru penyegaran no. Oh ngono. Awake dhewe sing ketiban sampur, awake dhewe sing entuk jatah nampa kapercayane para warga masyarakat. Alhamdulillah wa syukurillah. Luar biasa ya. Sowan komplit yo Mak, sowan komplit Nduk. Iya. Kanca-kanca saka Sanggar Seni Astabrata, iya. Saka Kota Angin Kadipaten Nganjuk komplit, iya. Sowan ana ing kene, iya. Mbok menawa warga masyarakat ana ing Babatan, iya. Kapinujon dolan ana ing Nganjuk tak aturi mampir ana ngendi? Ana ing gubuke awake dhewe, iya. Ya kuwi ana ing Jalan Mastrit Gandung Kidul Kadipaten Nganjuk, Kota Angin, Kota Angin, iya. Iya ya Mak, iya ngestokke dawuh. Wah, luar biasa kok Nduk nek penonton ana ing Laladan Mediun dan sekitarnya iki wis penonton dadi penonton wayang. Mergo penonton saiki iki kaya-kaya wis ngerti akan situasi dan kondisi kok Nduk. Oh ngono. Dadi wong mirsani wayang, iya. Iki diperang dadi pirang-pirang bagian. Oh ngono. Iya. Eneng wong delok wayang wong kepengin nonton campur sarine, iya. Eneng wong delok wayang gur pengin delok sindene, iya. Kira-kira sindene ayu-ayu apa tuwek-tuwek. Lah iya. Iya ngestokke dawuh. Ning ya ora setitik, Wong mirsani wayang iki sih gegem marang alur ceritane wayang. Wah, iya ya Mak, iya. Ngestokke dawuh. Mergo iki kabeh termasuk seni dan budayane awake dhewe. Iya, ngestokke dawuh. Alhamdulillah kembali ke benang merah. Biyo ngarep ndongake apa marang para warga masyarakat ingkang bengi iki wis kelakon ngadani adicara bersih desa. Dongaku ora mandeg, dongaku banyu mili kok, Nduk. Iya. Muga-muga sak rampunge ringgitan dan seluruh rangkaian adicara bersih desa, iya. Muga-muga desa kene dadi desa sing baldatun thayyibatun warapun ghafur, iya. Gemah ripah loh jinawi, kerta tata turaharja murah sandang lawan pangan, iya. Cina ketok ing kamulyan tinebehna saka bencana alam. Allahumma amin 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 ya rabbal alamin. Jebul kae sing tak anti-anti wis mrene sadar suwe babar pisan ora krungu kabare sajake
Alhamdulillah ya. Bengi iki juga disiarkan langsung, Nduk. Ngono. Lumantar ya kuwi channel YouTube Astra Brata Media. Oh, ngono ya, Mak. Ya. Dadi iki sing mirsani ora mung kang mapan ana ing lokasi, iya. Nanging uga dipirsani. Heeh. Lumantar channel YouTube Astra Brata Media ya kuwi para sutresna budaya, khususnya pecinta wayang kulit. Khususnya meneh sing selalu setia mengikuti channel YouTube awake dhewe ya kuwi Astra Brata Media. Oh ngono ya Mak. Iya, alhamdulillah. Wah, bombong kawuran bungah kok, Nduk. Heeh. Bisa sowan ana ing laladan masyarakat Dimong ana ing Madiun. Heeh. Pancene siji desa mawa cara maknane. Penonton wayang kuwi tiap daerah kuwi kelangenane utawa selirane siji-siji, selirane utawa pekeremane kuwi dhewe-dhewe. Oh, ngono. Penonton Nganjuk wis beda karo penonton Kediri hawane. Ya. Beda meneh karo Tulungagung, beda meneh kaya bengi iki ning Madiun. Pinter-pintere awake dhewe menjadi pelaku seni dalam menyuguhkan kemasan wayang kulit no. Oh, ngono ya, Mak. Iya, iya ngestokke dawuh. Iki uga pagelaran malam hari ini, uga disupport. Iya. Disupport ya kuwi setunggal. Khususnya masyarakat Desa Dimong piyambak, nggih. Angka kalih nuwun inggih punika dipun sponsori rumah makan Garang Asem Ibu Lurah Dimong. Oh ngono. Iya, iya ya Mak, iya. Angka 3 ya kuwi toko Basar Murah Dimong. Oh ngono. Angka 4 ya kuwi toko sembako Mbak Mimin Dimong. Sak banjure ya kuwi uga disponsori toko alat sepeda Butari. Uga ora lali dealer motor Janendra Motor. Wah iya, iya ya Mak. Uga klinik Wahyu Husada kang sarta pentol daging super Pakjo, pentole wong Madiun. Ngono ya Mak. Ya, alhamdulillah rabbil alamin. Dasare
Para pamiyarsa sutresna budaya khususnya ning desa Ndimong kene wis ngrumangsani kok, Nduk. Heeh. Ning kene iki agamane kecekel ning budayane ya ora ditinggal. Oh ngono. Heeh. Pedoman warga masyarakat ingkang mapan ana ing desa Ndimong wis menjadi prinsip dan rumus. Iya, kepiye? Dengan agama hidup akan terarah, dengan ilmu hidup akan mudah, dengan seni dan budaya hidup akan terasa lebih indah. Wo ngono ya, Mak. Dadi iki intine adicara bersih desa utawa sedekah bumi kang minangka dadi tradisi utawa adat istiadate warga desa Ndimong. Kuwi jane ya perintahe agama, intine siji ya kuwi sedekahan. Siji sedekahan. Ya, angka loro ya kuwi nyambung tali silaturahmi, Siji sedekahan, loro nyambung tali silaturahmi. Lan angka telu ya kuwi dana rasa nyenengke marang kabeh para warga masyarakat. Alhamdulillahirabbil alamin. Kene agamane ora ditinggal ning budayane tetep digondheli kenceng. Mula sadurunge ya kuwi ngaturke tetembangan kang maneka warna. Lan uga ngaturi Mas Mio. Iya. Mas Mio uga sing dadi lelantaran utawa jembatan. Iya. Awake dhewe sak kanca Astabrata bisa sowan ana ning kene ngaturke panuwun. Sadurunge ngaturke tetembangan maneka warna. Luwih dhisik iki uga ana pamundhut lagu yang bernapaskan dengan agama. Apa kuwi? Pepeling didhisikne, Nduk. Pepeling. Ya, kanggo ngelingke karo agamane. Oh, ngono ya, Mak. Iya, ngestoke dawuh. Nganggo bawa dibawani luwih dhisik, Nduk. Wah iya. Iya ya, Mak. Ya ngestoke dawuh. Larase slendro. Wah iya. Monggo Mas Heru linanta kula aturi bawa pepeling rukun Islam kagem mukadimah salam pambuka wonten ing sisen limbukan menika. Oh ngono. Sumangga Mas Heru. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama Tembang menika nggih kula kintunaken dumateng sedaya panitia bersih desa. Mugi saged karananing penggalih lan dadosa jampi sayah tamba kesel ya, Mak. Iya. Monggo dilanjut, Mas Her. Aja padha ditinggalke rukun Islam niku sahadate kang angka siji mau sore uga wis diwiwiti ya kuwi wayang pakliran padat. Adine awake dhewe. Putrane Mas Mio. Iya, wayangane calone apik, calone bregas. Iya. Bocahe bagus. Iya. Kaya Kamajaya. Iya. Bapake kaya Kumudu. Lah iya. Lah iya. Iya. Semangat. Iya. Lanjut Mas Her. Iya. Kang angka loro solat
dene kang telu uga salam-salam kanggo para penggemar ya kuwi channel YouTube Asta Brata Media sing ana ing luar negeri. Iya, saka Hong Kong, saka Taiwan lan saka negara liyane akeh banget. Iya, salam mugi-mugi pagelaran Darul sakmangke saged damel kanca lek-lekan. Iya, kanca melekan. Kopine diler, klethikane disiapne. Lah iya, Monggo lanjut. Ramadan nindake poso papat zakat ping 5 ibadah haji menawi rukun islami sampun ditindakaken sedaya tegesipun rukun islamipun kados pundi Mas Heru? Rukun Islam sampurna iya ditibake pepeling karo Mas Mio supaya munggah ana ing papanggungan ngancani awake dhewe omong. Oh ngono ya, Mak. Mangga pepeling dados to? Yuk, clorot. Yo. Jangkepe prayogane ditambah salat sunahe Kono iku perintah agama elingono Indonesia bangsa dela sabar lan tawakal lagi sing kumoso yen kepengin besok munggah
lan asar sholat sayang tinggal doke tindak mungkar maghrib lan isya jangkepe prayogane ditambah sholat sunahe iku perintah agama kelingono pindonya sadela sakulan tawaka masa sing kuasa kita pengen besok unggah suwarga. Wilujeng dalu selamat malam Mas Mio. Nggih wilujeng dalu selamat malam ugi Mak Cangik Yulimbo. Alhamdulillah. Selamat datang wonten ing tlatah Dimong City. Wah, Dimong City. Nggih. Keluarga. Saderengipun matur kata-kata kula ugi ngaturaken panuwun terima kasih kagem panjenengan lho Mas Mio. Lah napa? Inggih kanthi jembatan panjenengan utawi lantaran perantara panjenengan kula saged ngaraketaken tali silaturahmi katur nuwun inggih keluarga besar ing laladan Desa Dimong mriki. Samonten ugi matur nuwun kadang-kadang Astra Brata panjenengan ugi Mak Cangik Yulimbo sampun Inggih. kersa wonten ing hadir wonten ing tlatah mriki sowaning tlatah Dimong. Alhamdulillah, Ah. tambah dulur, Tambah dulur. rezeki. Nggih, kula saged sowan mriki pun bolak-balik kula mriki. Nggih, Nek kula piye- percaya dasare arepa dalange sapa wae Nggih. sing ngisi limbukan ana ing tlatah Dimong ki mesti sampeyan. Nah, sing kena disambati ya ora aku tok kok. Yo Lah, ora dagelan sing kena dibayari nggo beras ki ya mung aku. Oh ngono ya Mas. Nggih. Tek borongan sak sound sisteme lho. Nggih. Luar Nggih biasa. alhamdulillah ndereke panjenengan kasuwun ndereke Astabrata wedal dalu punika lumantar Mas RT. Nggih. Rawuh wekdal dalu punika Mbah Lurah niku wajan sembodo Pak matur sembah. Sujarwo. Pak Lurah Pak Sujarwo. Bang Jarwo. Iya, Bang Jarwo. Ya. Bang Jarwo itu Heeh. Purnawirawan. Oh, Bang Jarwo. Purnawirawan Polri. Oh, Ah. Pak Kepala Desa. Pak Kepala Desa Purnawirawan Polri dulu jabatannya pun Satlantas Polres Madiun. Wah, luar Juga biasa. ditresnani kali sedaya masyarakat Dimong nitik sudah 2 periode wekdal dalu punika mugi-mugi ingkang ketiga saged kasembadan. Amin ya robbal alamin. Aku nerokne swarane Jarwo iso watuk dhewe. Lah wis Jarwo sapa? Sing teng TV nika, oh sanes nika to. Beda iki Oh, Jarwo beda. kepala desa. Oh nggih, piyantunipun gagah pideksa gedhe dhuwur. Aku nek ngadep panjenenganipun iso ndangak. Sumbut ya Mas. Sumbut piye wonge gagah gedhe dhuwur ning ireng. Ya malah ketok anu, malah ketok apa kuwi gales wibawa kok. Niku mertandani panjenenganipun sengkut anggenipun nyambut damel. Betul. Nggih, Nah, malam ini dalam rangkaian bersih desa utawa Bersih desa, sedekah bumi sedekah sisan bumi. gawe Nggih. Agustusan. Ya. Wajan. Berarti 2 acara didadekne siji. Aku ngerti sebabnya apa. Kok sebabnya apa kok 2 acara didadekne siji Mas Mio? Ben irit. Ora dhewe-dhewe ngono ya. Orane ya ora kok irit piye wong kaya ngene iki probeyone ya ora sithik. Ora kok ya sithik. wajan. Luar biasa, tepuk tangan buat masyarakat Dimong. Tetap melestarikan dan menjaga kesenian tradisi agar identitas bangsa kita tidak luntur. Nitik kalau wau sonten untuk menjaga regenerasi Tole ugi dipun paringi kesempatan kagem mancal keprak teng riki. Anakmu kuwi Mas Mio. Anakku bagus toh. Beh. Pake sawangen baguse kaya ngene kok. Iya, anake bagus, kulite resik, ya ampun, bapake kaya blekok moncrot.
Lah penting lak urip. Heeh, uripa nak rata wadus. Lah penting lak raup. Raupa nek nglaranggo sabun. Penting lak kosokan. Kosokan nggo suket. Suket ki po sapi. Luar biasa Mas, warga masyarakat. Aku lagi sepisan rene piyuh antusiase Wah, para Jan. ibu-ibu. Jan. Pripun ibu-ibu pripun? Piyuh sing tresno karo aku ki ora malah mbak-mbak, ora malah perawan-perawan dimong, malah Sing simbok-simbok. tresno. Piyuh simbok-simbok boy ambune remason piyuh. Bodho ngejak foto. Padha ngejak foto ya ampun ibu-ibu ki jan puber kedua aku. Puber kedua lire piye? Lah rodalang kaya memeti ngono. Wah. Ora kok memeti menika tresno kalih panjenengan. Alhamdulillah. Jenengan dipun tampi wonten ing tlatah bumi mriki, bumi Dimong. Mugi-mugi taun ngajeng Mas Akbar melih nggih. Kalau Mbah Lurah, Ya. wah, Sip. oke, langsung di DP bengi iki. Lah ora usah santai mawon kok. Nggih. Kula pokoke nekane Mas Akbar iku wis santai mawon. Kula niku digodhog nemi pun budal kok. Digodhog Tenan. nemi pun budal. Jadi seneng sedekah, Sedekah. dono rasa. Nggih, ibarate ngaten lho Mas. Para warga masyarakat ingkang mapan wonten ing Desa Dimong nggih, Nggih. punika ngadani bersih desa ngaten niku niate sedekahan. Eh. Dono rasa ketitik ya ta sing kepareng rawuh ramung warga masyarakat Dimong di luar Dimong nggih wonten sing mirsani uga Nggih. ana ing live streaming ngene iki dono rasa nyenengke priyayi akeh dawuhe agama ngandharne Mas Mio Pripun? sapa sing seneng nyenengne wong akeh kuwi besok cadangane swarga sapa wae sing nyenengke wong akeh seneng dono rasa ora nyawang gedhe cilik tuwa enom lanang wedok kuwi besok ganjaran mesti swarga Mas Mio. Mesti swarga. Mesti swarga. Lah yen ora gelem, Nek ora gelem sedekah. nggih. Ayo neraka cadangane. Oh. Dadi Dadi nek rumus rumuse sing gelem sedekah nadyan to nyenengne wong akeh. nyenengne wong akeh Kuwi mesti swarga. Ganjarane swarga. Yen ora gelem ora gelem kuwi neraka sing dadi cadangane Mas. jenengan dhewe lho sing muni ya. Iya. Nggih, jenengan daleme nganjuk Pak Dalang. Nganjuk Kotangin Jalan Mastrip Ganung Kidul. Dugi wonten ing tlatah Dimong mriki Madiun. Nggih, menika mayang nyenengne wong akeh. Nyenengne wong akeh. Napa purun mengke jenengan boten bayaran? Sedekah lho, sedekah. Kuncine ke sapa sing jeneng gelem sedekah swarga, sing ora gelem neraka. Terus aku mbok kon sedekah bengi iki nganjuk Madiun, Heeh. Mastrip Dimong. Heeh. Heeh. Ora nampa bayaran apa gelem? Yo ora iso. Oh neraka. Yen ora sedekah neraka. Yo aku kan menghibur, menyenengne wong akeh. Lah nggih, kan sedekah. Sedekah. Gelem ora bayaran kan kudu ikhlas. Yo ora iso nek tanpa dhuwit. Lah iya, berarti neraka. Ora ikhlas kok. Piye to kok iso ngene iki? Piye maksudmu piye? Berarti sapa sing gelem sedekah ngendikane jenengan kan swarga. Heeh. Sing ikhlas sing ora ikhlas ora apa ora gelem sedekah neraka. Neraka. Jenengan teng mriki ndalang. Ndalang. Gelem ora bayaran. Yo ora. Berarti neraka. Saiki tak walik. Piye? Lah sampean ndagel ning kene. Nggih. Borongan karo sound system. Nggih. Nek ora dibayar mulih piye? Bengi iki. Heeh. Mboten napa-napa. Lho kene. Mulih tanpa bayaran, mulih Alah. tanpa nyekel duit. Alah melarat ben penting sombong. Lho. Berarti lati pakartimu nyawiji sedekah. Kowe ikhlas ora bayaran mulih? Ora apa-apa bengi Dagel iki, sound system mbok gawa tekan kene iki ora Nggih. bayaran mulih ora apa-apa. Ora apa-apa. Kok kendelmen kowe? Kendel piye wong barang wis ditransfer lunas. Walah, telek mental kiri ngono kok. Ah wis ditransfer kok. Ngelunase iki dhisikno rumangsaku kok. Sampeyan rate kon rono. Ngendikane jenengan sapa sing sedekah mesti swarga. Nah, terus Nyenengne wong akeh kuwi mesti kasuwargan Mas Mio. urung karuan. Kok urung karuan? Nek jenengan teng mriki mara ngulon ning jiwan niku nek jenenge nggode.
Gude iki daerah apa, Mas? Lah kowe ora ngerti. Apa tempat wisata? Tempat wisata kuwi. Aku wong Nganjuk ora ngerti daerah kene, Mas. Kuwi nggon pemandangan kuwi klebu sedekah apa ora? Lho. Kuwi piye? Kuwi ning kono ki nggon apa ngono lho. Tak omongi. Heeh. Aja banter-banter. Malah mbok genahke. Wong edan rasaku. Lah kuwi lak ya sedekah. Sedekah piye? Maksude ki ora ngono. Iki tanpa kuwi nganggo pamrih kok Mas Meyong mangsaku kok ngene balik ke benang merah. Pripun? Balik ke benang merah Ngejak engkel-engkelan. Agama budaya wong kene kecekel kabeh. Nggih. Agamane koyo sing tak omongne mau ngarep, agamane ora ditinggal, budayane ya kecekel. Leres. Ta? Nggih. Kowe arep paring ular-ular apa kanggo warga masyarakat kene tentang kawruhmu, ya to, pamerno senajan sampeyan panjenengan ki wis bola bali sowan ana ing kene. Yen ular-ular yen ditutur tinutur niku kula kinten kula kirang pas awit nggih umurku kan isih 17 tahun. Lah. Wong wis pecotot ngono kok 17 tahun lho. Lah terus ya padha disinau bareng didongake bareng-bareng. Ingkang sami rawuh mugi-mugi pinaringan sehat. Amin. Kathah rejekine. Amin. Barokah donya akhirate. Amin. Slamet donya akhirate. Allahumma dipun barokahi kanthi sholawatan sareng-sareng Pak Bu nggih. Salatullah salamullah ala toha Rasulillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah Salatullah salamullah ala yasin habibillah sedaya tawassalna bi bismillah Mujahidillah di ahlil badri ya Allah wa kulli mujahidillah bi ahlil badri ya Allah sallu ala nabi Muhammad Sallu alaihi. Alhamdulillah awake dhewe nggih budaya nggih ngibadah bentuk majelis. Nggih, luar biasa. Nggih. Sing pareng lenggah tesih kathah. Kathah lah terus tiyang niku kudu gelem ngaji. Ngaji ya, Mas. Ngaji apa wae iki tujuane sinau ben slamet donya lan akhirate. Ora sah jeru-jeru saking alif baktak niku mau nenten werdine. Lho. Iqra kuwi to, Mas? Lho nggih to. Lagi wong belajar ngaji ngene mesti nganggo Iqra, nganggo alif bakta. Ampun sah teko nggone Al-Qur'an Iqra niku mau nenten werdine, Mas. Layak aku ngene iki malih percaya nek anakmu dadi dalang. Mergo sampeyan tirakate banter. Lho, alif bakta ya ana artine ana tegese. Alif. Alif iki artine apa, Mas? Alif niku Allah. Menika Allah. Lip niku tangga. Lho, lip nika? Lah lip jenengan teng mall mboten? Heeh. Enek lip to? Munggah medun. Nggih niku tangga. Terus Dadi niku kagem munggah mudun. Munggah medun maknane munggah medun. Ngarsaning Gusti Allah taala kudu diimbangi kanthi hablum minannas wa hablum minallah. Edan. Kita harus fatonah kok, Mas. Weh. Nggih. Bar alif ana bak, Mas. Bak artine apa? Bak niku wadah. Dadi ngoleh ngilmu apa wae kudu diwadahi. Nggih. Bak niku wadah. Nggih. Terus tak akan mungkin dilaksanakan ibadah sholat 5 waktu kalau kita tidak niat. Oh, dadi kabeh kuwi kudu nganggo niat, kudu nganggo tekad. Nggih. Alif ba ta sa. Sak aja mikir sae dhewe yen oleh rezeki kudu mikir yen to 2,5% itu bukan hak kita. Sedekah. Alif ba ta sa jim Mas Mio. Salat iku marai awake dhewe sehat, nggih. Neng ora marai awake dhewe jimpe. Oh, jim ki jimpe. Jimpe. Oh, nggih. alif ba ta sa jim hak.
Hak. Hak ya artine apa? Tetep yang hak adalah hak, yang batil adalah batil. Oh, terus disambung kok. Kok teko ae iki lho. Kono ki karek ngoyake kene iki mikir. Maksudnya kaya alif mengopo, bak Iya. mengopo. Lah iya. Allah lip tangga hablum Nggih. minallah hablum minanas. Kok iki artine apa? Kok teko elewe iki lho. Wis, kono karek ngoyak kene mikir. Ora ngertine kene karma omong wae keserimpet. Keserimpet apa? Ah untuku monyong. Matur nuwun. Luar biasa iki awake dhewe sowan ora ijen ning karo kadang-kadang Widowati, Swarawati utawa Pesinden. Sinden. Iya ta? Dek wingenane sasine niku sura. Wayahe ngungkal gaman. Heeh. Lah niki biasane nggo ngungkal gaman. Lho, kok iso ngagaman lho? Sinden niku jenenge napa? Waranggono. Warang niku napa? Warang menika keris pusaka. Ah nggih, nggono lak panggonan. Nggono panggonan, Lah nggone nggih. wis ana. Nggih, lah niki lak dinggo ngungkal gaman niku wae. Sing ngungkal keris wong wedok. Iya ta. 1 2 3 4 5 Beyuh. Jiro lupat mo 6 7 8. Beyuh. Kok iso 8 to Mas? Aku ora nggo sinden nganti 8 lho. Pinggir dhewe kaya subwoofer. Apa iya enek subwoofer. Ya ditanjakne ya Mas. Nggih. Tujuan karo mlaku. Nggih. Aku pengen ya kuwi ngaturi Mbak Enggar luwih dhisik. Mbak Anisti Ayu Enggarsari supaya menyapa warga masyarakat ana laladan desa ndi? Dimong. Oke, sepotono co. Yo. Keramaian yang ada, saya panggilkan beca, kereta tak berguna. Beca, tolong bawa saya. Good night, Nduk. Sugeng dalu, Nduk Enggar. Enggar kala mangsa. Enggar kala mangsa. Kala-kala ya dimangsa, kala-kala ya ora. Lha ya piye to? Nek arep dimangsa terus ora nyonyot. Oh, capek ya Om ya. Nduk, kok ngintik lho iki lho. Saderengipun tetembangan lelagon kaaturaken kunjung ngarsaning para pinilenggah. Ya. Badhe ngaturke apa no? Uluk salam. Kula salam injih. Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bapak Ibu. Waalaikumsalam. Salam warahmatullahi wabarakatuh. Sampun ngantos apa dereng? Dereng Bayu niki nek sing nonton ngantos pok mriko to Om. Oh, luar biasa antusias ingkang mirsani pagelaran wayang kulit wekdal dalu punika mboten kados tahun-tahun yang lalu. Tenan to? Jalan ora kenek dipiyak, motor ki keleh parkir, aduh parane. Oh, sing wingi sampean nggih tumut dagel. Sing iya. Tahun wingi melu. Wi dalange sinten mawon Dalange nek wayangan sinten bersih mawon. desa Dimong iki melu terus Mbak Enggar niku. Oh, nggih to? Tenah kene iki cok bakale kene kok, Mas. Sajene. Heeh. Anak Jane doke. Mbah Lurah kok. Om, Non. enten doke non jenengan. Enek loro nurung netes. Wong wedok ayu kok tekon ndok. Lah coba kali Ucok bakal ono ndok bener. Gitu. Aja nyepelekke mesti roh Mbak Enggar ngono iki mergo apa? Itu guru bahasa Jawa. Oh. Dadi roh sajen ucok bakal. Oh, luar Ucok bakal biasa. kok sampean jare ucok bakal Dimong. Mesti ana ndoke to. Ono doke, enek gedange. Ana gedange Oh, ana iya. ndoke. Lah ya. Iso guyu lho. Iya, gedange dionceki. Terus Ora dipangan-pangan. Bocah edan. Wah, Mbak Enggar Dalam. mengucapkan doa apa kepada warga masyarakat Dimong yang malam ini sudah berhasil menyelenggarakan acara bersih desa atau sedekah bumi. Oh, injih niki wau sedekah bumi nggih. Iya. Nggih ngresiki nggih, Om. Nggih, ngresiki. Mugi-mugi desa napa dosa niki wau? Desa. Oh, desa Dimong tansah pinaringan sehat sedaya warganipun. Amin. Rezeki ingkang kathah barokah. Amin. Didhahke saking
Lajeng syukur sakit nggih Om. Amin ya rabbal alamin. Wah jan mugi-mugi bakdo bersih desa ing mangke masyarakatipun ayom-ayem tentrem kuat slamet sak kabehane. Nitean nadhafatu minal iman, kebersihan itu sebagian daripada iman. Diresiki laire lan diresiki batine pun. Wah jan jenengan girane celak mriki to? cedak kene mampira nduk. Emah nek bojone jenengan no. Lah Mila. Wah teko namu ngono. Lah piye? Lah Ki kae rencana kan bojoku melu rene nduk. Nggih, lajeng Awake anget. Dadi yo engke nek nyuntikne nggone Bu Sinder kono. Bu Sinder. Iso Bu Sinder. Iya. Nek omah berarti tilem bae ya Om ya, kan sakit. Tur. Wah jan anakku sing dalang ki kae pinter ngaji pol nek nang omah ki. Ibuke lara ki kelo diyasinke. Bocah iki. Ora yo le yo. Ranti tok cek nonton to le. Saking sregepe. Tak wayang, tak wayang. Wah, jan halo. Wayangan Mila. Kuwi kok lak terus nguwenteni teko bar iki kok. Tujuane ya ben kuwi. Ngenteni tibar. Ya, tetembangan lelagon sing gamelan dhisik Mbak Enggar. Oke. Heeh. Mardika, wonten pamundutan apa mboten? Mardika mawon sing penting gamelan riyen. Menawi Mardika mbok bilih kersa pripun Ki Demang mangke riyen bibar niki. Oke. Ya, yo Genduk Ayu Enggar ngaturaken tetembangan. Monggo, napa Mbak? Ninggal katresan nggih Mas. Oke, ninggal katresnan. Pamundutan ternyata niku Oh, mau. ninggal katresnan. Nggih, pamundutan saking Mas Heru. Saking anu, napa niku TW, napa TKW. TKW. Oh, teman-teman TKW. Bingung arep muni TBA. Niki saged dipirsani saking Hong Kong, Taiwan dan lain-lain. Fene Mas Akbar luar biasa. Alhamdulillah. Yuk katur. Yuk, ninggal katresnan Mbak Enggar Celorot. Mangga. Yuk. Penyanyi meneng musik meneng Al-Fatihah. Hey. Oke. Meneng bareng. Atur Jumat Bapak Lurah. Bapak Sujarwo. Sip. Nangis sajalan ning atiku. Sawise Datang Sragen Gus. Lanjut. Ojo lali pamelu.
Mak Canggih Yulimbo. Dalem Mas Mio. Wekdal dalu punika Ya. Ketua Umum Pepadi Madiun pripun Bapak Anang Dewanugi Rawuh. Apa nggih Mas? Nggih sugeng pinarak lenggah. Alhamdulillah, derek ajar Bapak. Iji. Derek nempel kamardikanipun. Agaten. Mas Mil, dawuh. iki lebih afdolnya jika Bapak Kepala Desa Pak Sujarwo Sarjana Hukum Nggih. katuran minggah wonten ing pepanggungan. Kaderekke koordinator lapangan Ya. pripun Mas RT, Oke. Mas Mantri. Siap, Mas Piantonipun Mantri. bagus Oh, iya. ning urung rabi. Wedeh. Mas Mantri. Iya. Niku sing koordinasi kali manajemen Astabrata sing Luar- buat repot malah Mas Mantri Mas Mantri niku. menika ya. Jare mau Mas Mantri, ora iso nyuntik oh tetep mantri. Nah, ya engko nek wis duwe bojo malah iso nyuntik. Nah, nggih. Monggo kadereke tindakipun kidemang kalih Mas Mantri. Kasuwun kanthi sanget jumene cekar saking papan palenggahan. Tumuju wonten ing sasana budaya. Monggo monggo Bapak Kepala Desa Kalimantan. Ngaturaken sepatah dua patah kata. Komentar pada malam hari ini. Monggo Bapak Ketua Umum mbok pilih kersa minggah ing pepanggungan. Monggo Pak Anang. Monggo Bapak. Monggo minggah ing Monggo Mas Mantri. Niki nyuwun pangapunten Injih. kagem Bapak Ibu sedaya kemawon. Lho. Mas Dalang Nggih, kados pundi Bapak? niki profesine piyambak-piyambak. Oh, ngaten nggih. Napa melih niki rawuh Nggih. Ketua Pepadi Kabupaten Madiun. Alhamdulillah matur nuwun sampun dipun berkahi. Nggih. Beliau menika ngalah-ngalahi Pak Dalang nek napa melih nek nyekar. Oh, ngaten nggih. Gending napa kemawon sampun cekap. Alhamdulillah. Lajeng wakil kula Nggih. nika wonten Mas Mantri senajan mboten tau nyuntik. Heeh. Panjen dereng wancine nyuntik Nggih. kados panjenengan. Nggih. Niki kula namung nyuwun gending mawon. Oh, ngaten, Sing nggih. setunggal niki sewenengane kula niku Taman Juruk. Oh, iya. Sing nomor kalih ini Podang Kuning. Oke, siap. Salajengipun kula pasrahaken dumateng menika Nggih. Kang Mas Ketua Pepadi kalian Mas Mantri mangke. Nggih. Kula bagian nyawer mawon. Wah, luar iki. biasa Sing penting ngeten niki lho. Mangkane rong periode dadi niku di antara panjenenganipun iki ora cetil. Nggih. Wajan luar biasa. Nyuwun sewu dhuwit ki ora diitung nek Mbah Lurah. Lah niku lho. Wah kok repot mawon to, Mbah? Nggih. Lah, wong sedaya pun diborong lumantar Pak Panitia. Boten Kok saking ngeti repot. meo, Mbak Lurah. Nggih. Boten Lah, saking ngeti meo. nggih. Meo pun meo menentu persenan 2% wau. Ah, nggih. Nggih. Oh, Pak Oh, Kendang. Mas Arya, Mas Wah, Arya. disawer dhewe Pak Kendang. Wajan Pak Kendang luar Lagi biasa. iki lho disawer Pak Kendang. Loh, nggih luar biasa lho. Nggih. Bucange. Wah, Niki biasanya dalang-dalang niku mesti ngasta kalih. Injih. Dia samping wayangan mestine kendang jaipong. Nggih. Nggih. Niki- Malah nek kula betake penjaipong sendiri malah nesu kok, Pak. Nyepelekne. Oh, Nggih. ngaten. Nggih. Malah seneng ngaten iki. Kayak biasane sing ngampleng niku gedhi iki ya cilik. Nggih, cilik cabai rawit. Cilike ngengkel kuwi yo. Masa. Ngengkel penuh uti kayak.
Bapak Anang nggih. Pak Anang, ketua Pepadi. Nyuwun podhangane Taman Juruk. Podhangane dipun bawani napa kados pundi niki mengke? Niku mengke gagane Pak Kang Mantri niku lho. Oh, ngaten. Mantri niku wis niku pun klop nek kalih Mbak Lurah. Oh, siap. Tek pundi-pundi mawon Mbak Lurahne sing nyuwun niku sing ngending. Dan niki nuwun sewu kula nggih wonten Pak Haji Sayuti. Oh, nggih. Nah, tetep tak anu wong dulur lanang. Oh, nggih. Malah niki amberkahi panjenengan dereng genep 35 dina wangsul saking tanah suci. Alhamdulillah. Mabrur. Niki nek anu saiki aku nek nyeluk malih kaji. Kaji. Atek kaji. Widih, lho. Atek kaji. Bar diceluk Pak Kaji kok terus dijangkar piye to, Bos? Lah ta ya adikku. Oh, ya ngadeg, Dik. Oh, kowe melu-melu to. Lah omonge adine kok Iso nyetrum. aku gampang nular. Nyuwun barokahipun nyekar. Pak Haji Sayuti. Oh, ngaten. Nek kula pun biasa ngeten. Wong kula niki biasane nderekne Mas Miyo. Alah, Kula kepengin mirengaken swanten panjenengan Bapak. Nah, jenengan riyen mengke Tapi kula Pak. niki mboten dalang lho. Oh, mboten napa-napa. Kula niki ketua mergo dangkesane kados ngenten-ngenten iki lho. Samar nek kon nyiprati job, rame. Oh, nggih. Jope rame dalang tung lor Pak Anang kidul, Pak Anang dalang. Tendanganku asik dianter iki. Aku yo sik duwe tendangan T. Lho, Nggih, Bapak. lah wong dijob sone lho. Heeh. Yuh, ndase mumet lho. Mumet aku. Ora mumet piye wong anggaran nggih tuku solar rek kurang. Kowe iki yo perhitungan. Mboten, Bos. Niku wau dadi kula mirengne jenengane ngengenan perkara. Niku wau. Mboten los. Dek wingenane kan nembe suran. Amin, Pak Anang, nggih alhamdulillah. Kok teng rika nggih dugi dalu kula. Wes. Nyanyi ayo Bos, nyanyi wis Ayo, rasa. Bos. Nggih. Jadi. Nggih, niki di samping napa niku bersih desa. Iki kan tesih 17 Agustus mau nembe mangke diperingati to. Nggih. Nah, kula tak bawa aja pengen ngono. Nggih kula ngiyani Kowe jenengan tak niku. brok mumu nyolot dawa kowe kok. Nah menika pendekar. Pendekar. Nggih. Aja macam-macam blok tendas. Lah. Wong brok ora inget-inget apa ya kenek apa yo. Monggo, Bapak Ketua. Niki nun sewu. Nggih, kados pundi? Niki jane KTP-ne nggene kula. Oh, ngaten. Ning ora tau mulih. Oh, lah iya. Ayo ora usah tekon dinti. Ayo nyanyi Bos. Aku Nggih. ngerti kok nggih. Iki live streaming. Mangke terus dipun lajengaken Iya. 45. Oh, cocok nggih. Nggih. Kaki. Kula tak bawa sang proklamator. Luar biasa nggih. Biasa di luar. Oh nggih nggih. Di luar aman. Nggih, Di luar. Bapak Ketua Pepadi kula aturi nyekar. Monggo. Semoga, semoga. Dagelan Iki mongkon. Sak pinten? Anu, Yaning Taman. Oh, dana gelem welak. Memulai suar kipung karno Memulih Suwargi Bung Karno. Iya. Saya narasinya Oh, iya. memperkuat artikulasi jenengan. Menika Pak Dewan. Iya. Nyun sewu. Pak Sayuti nggih. Berarti isik-isik dhuwuran. Jenengan Dewan to? Wakil. Kula pucuk pemerintahan, Mbak. RT. Enggak. RT. Ya, paling dekat dengan rakyat. Lanjeng. Sang pahlawan proklamasi Sang pahlawan proklamasi. Ya ta. Iya bener. labu itu prapna karo
Gor neng ndi Mas RT iki kok nisih to Mas? Oh nggih. Iya. Lanjut. Depani bubar TV Ramadan indah poso. Udu. pantes tinulat sami asmarira ngambar gondang sak jagat raya lestaringan tisa tetep tatak tutuk angga yomar dika Tepuk tangan buat Pak Anang Dewa. Biasa. Bapak Ketua Pepadi Madiun. Mereka dipundawakan lancaran 45. nggih sing napa niku perjuangan nggih Kang. Siap, dilanjutkan lagu-lagu perjuangan. Ya. Monggo. Komplit sak lagu-lagu perjuangan nih. Ya. Maka lancaran 45 terus. Yuk. Rahayu rambate ratahayu rambate ratahayu Bagas lagu-lagu perjuangan.
menerjang perang. Tak gentar menyerang Majulah menang. Merdeka! Merdeka! Luar biasa. Matur nuwun Bapak. Matur nuwun Anang. Pak Anang. Insyaallah niki Astabroto luar biasa juga. Nggih. Yoga-yogane nom-nom, Nggih, dalange gas. nom Nggih. dan dalange viral. Alhamdulillah. Semangat dan sekaligus saya mengapresiasi yang luar biasa dene cah nom-nom ini ternyata senimane yo akeh. Nggih. Makane sing kaya umurmu sing anu ngono ki ndang mati yo. Aja. Ayo, kowe arep nyurut bojoku. Wis loro no. Lha iku sing tuwa-tuwa terus arep nang ndi le sing nom. Nggih. Yo nek wis tuwa ngenteni dipangan codot. Rumangsaku. Ngaturaken panuwun nggih Bapak Anang. Mekaten monggo dipun lajengaken Nggih. niku nggih pamundhutane Mbah Lurah mangke Siap. kersane dipun anu kalian Kang Mantri. Nggih, nggih, nggih. Iku Pak RT apa mau? Mantri urung Pak tau Man- nyuntik. Nggih no. Mantri Lah urung tau. bagian nyuntik. administrasi yo. Mantri urung tau nyuntik ya urung tau Lho Lah wis tak kandhani Mas Mantri konokan ki kanggone ora mung nggih nguyuh tok. yo. Kaya mbok jelasne. Mantri wis umur kuwi. Oh iya. Ngawur Ngaturaken panuwun Bapak Nggih, Anang. monggo Nggih, dipun lajengaken. Nggih, sembah nuwun Pak Anang. Sampun kersa minggah ing pepanggungan. Alhamdulillah. Mugi-mugi Mbah Lurah, Pak Anang, sedaya panitia rezekine kathah tur barokah. Allahumma. Nggih. Genti minangkani pamundhutipun Bapak Kepala Desa Mas Leo. Nggih, Lho niki menika wonten Wah, sing tukang kendang yo oleh neh. bejo tenan bengi iki pengendang. Wis. Aku dagelan yo moh kalah, Mas. Lagi lah. Nggih to. Sing ndi iki? Bapak-bapak ingkang luhur mung sindene, aku yogane. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 30-an Mas, 30-an. 17 18 19 20. Heeh. Mosok kalah karo Pak Dewan. Oh, ora gelem kalah ya? Terus piye? Oke men to yo. Mbah yo. Wah yo. Yo. Kowe arep mbok kene karo penabuh? Ora tak gitu ku solar kok. Kire. Lah iki kok terus nek diselimati piye? Alah tak kira nek ora gelem kalah. Wes yo, ngaturke pamundhut ya. Wah, iki tenan to iki. Wah, ora gelem kalah tenan nek iki. Aswan jumukno sitok engkas. Piben genep 10. 1.000 nyeketan. Iki tenan. Engko mudhun panggung mbok njaluk neh. Tenan ora tenan. Matur nuwun Astabrata dek wau sampun nderekke anak kula lanang sampun ajar kendel. Kompak selalu. Kuwi bayaran ngiriki anak. Oh iya ta ya. Ora apa-apa. Oh, awake dhewe panggah los. Mengke pira 1000 to? Anakku lho oleh 5000. Sip. Makasih. Nggih. Dilanjut ya. Nggih. Ki ana podang kuning, ana taman juruk. Taman Juruk. Podang kuninge sikne ya. Oke. Sing ngaturke sinten? Dik Sinta Widya Palupi. Yuk, Sinta, Sepotejo. Sepote Ci. Ya, sepote to. Aswar. Bergas kabeh yoga kene iki
jos nom-nom bergas kabeh. Tepuk tangan buat Asta Brata. Luar biasa. Luar Saya biasa. neng Mas ya. Eh? Sesuk kon mucuki neng Mas gak Oh, apa-apa. iya iya sing ten. Loh, nek kuwi karek panitia. Kira mucuki terus. Makasih Mas Mio. Sama-sama. Nah, Jadi niki ben pentas karo aku ngono lho jane. oke, sangger jenengan transfer rene 10 ya jalan to, Mas. Ya padha ae. Podang kuning Dek Sinta. Oh nggih, Atur siap. Bapak Lurah request menika. Nggih. Yo, digarap cara sragenan nggih Mas Mio. Oke. Dadekno podang kuning celorot. Yo. Yo. Ayo. Podang kuning lagi.
biasa. Sampun katut. Piyantone isih nom, suarane apik, gendho ayu Sinta, iringane Astabrata. Sip. Muga-muga taun ngarep malih. Allahumma Amin. amin. Anakmu jenenge sapa Mas Mio sing dalang mau? Anom Wiratama. Anom Wiratama. Sini Nggih. Dik Anom, sini. Wah, kalau ning ndi? Wah, Jan. Ndi Dik Anom mau? Iki dina iki usume dono weweh kabeh to iki. Wah, aku ora gelem kalah ngono. Iya. Lah, kene. Lho, iki kono lho. Nyapa sale Sing menara nyeluk Pak. iki kono kok. Aku siji karo bocah cilik, loro karo wong wedok ora isonan. Lah, wong wedok kae piye kabare? Wong wedok sapa kowe ora usah ngono. Ibumu. Iki lho. Buat kamu ya. Prabu sapa ki jenenge? Prabu? Kresna, wes buat penyemangat belajar. Diterima, ayo. Dikasih, diterima. Tenan mboten Mas? Tenang. Tenang kayak ini dituku 1 juta nih kayak. Ini dituku 1 juta le. Tiga, Pak. Iki Prabu Kresna mergo nggo ngijoli 1 jutane pakmu. Ora. Diterima tenan. Pokoknya semangat terus belajar, pedalangan, aja nganti kendu, nggih. Aja kenal wedokan sik. Ngoten. Salim nyuwun berkahe Mas Akbar. Ora berkah-berkahan penting Wah, belajar Jan. bareng. Sip. Iya, Terima kasih nuwun. wis ngoten rampung lho ya. Wah, Besok Jan. sekolah ora? Libur. Ah, nggih, pinarak lenggah. Kok iso aku iki lho. Sip, heeh. Yo terakhir ngaturke Taman Juruk. Taman Juruk Panyuwunan Ki Demang. Wah, Jan. Nggih, Dik Dwi karo Dik Petrisa jumeneng bareng. Yuk, sepoti pelok. Heeh. Coba kaya ngapa? Yo. Hey! Pantune Dwi Betrisa Dan ada yang merah setiap hari musiran Dek Dwi. Injih. Sehat ya, Nduk. Tetap semangat, Nduk Betrisa. Dalem. Selamat malam. Inggih, selamat malam. Astabrata. Suka. Jan. Wis apal ya Mas Mio. Wis apal Astabrata lek karo Astabrata eo. Akniok, Mas. Iya. Gamelan plus musik menjadi Eh. satu. Taman Juruk. Taman Juruk. Yuk Mas Yoyo, Mas Nuk. Mungkin pengibot gawan dagelan. Kawan dagelan Ju. Coba kayak ngapa? Taman Juruk dados. Astabrata. Suka. Dimong bergoyang Mas
barometer campur Suka. sari dan putri keseluruhan Iya, Indonesia. Iya, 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 iya. Oke. Mak Cange Yulimbo Dalem Mas Meo. gegojekan sauntawis kalian kadang-kadang Widuwati sampun kaaturaken. Injih, heeh. Mengko perkara lagu liyane kang sarta geguyonan tutukne ning Patersaka gara-gara ya. Mas. Mekaten. Iya. Nggih. Aku tak nutukne lakon Wahyu Trimargajaya. Heeh, kaya ngapa babaring lakon? Heeh, ayo mak tak dereke. Heeh.